Assalamu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Amma ba'du. Pimpinan acara yang sangat kami hormati, al mukarramun, para bapak kiai, para alim, sedaya kemawon, lebih-lebih al mukarram Gus Wata. Sedaya kula wau ingkang kita dereaken lan kita hormati. Bapak-bapak ingkang sami hadir utami ini para sesepuh penyesepuh ingkang sanget kula mulyakaken. Para hadirin, namane NU niku kecekel wong Jombang. Tapi sumbere NU niku teko Bangkalan, nono. Sumbere NU niku teko Bangkalan. Sebab Mbah Hasyim rahmatullah alaih pondok niku dateng Bangkalan. Nalika teng Bangkalan iki nggih benjok-benjok Mbah Hasyim rahmatullah alaih lampah teng ngajenge dalame. Aturatus seh kepireng suwantene tiang istri mular mboten wantun munggah teng kene dalem ngrepoten latar kacang aturatus seh medal nyapa le anu mbah kula niki kepireng suwantene tiang istri mular mbahmu iku nggih matur nuwun nangise iku ngene le mangiku nang jamban tapi jambane saiki asat jambane buangane kotoran tibake mbahmu iku gocekan wet kali-aline kecantol rutuh nang jamban sing ditangisi mbahmu siji ali-ali iku teko Mekah oleh nangis kuatir kelangan barokah tanah suci Mekah nomor loro sing maringi ulama sepuh kuatir kelangan barokah ulama sepuh sarungan jasam kopian langsung berasa dan jamban iki santri sing boten ngertos nggih melok-melokno padosi lek ana sing unggul dipidesi terus dipadosi bareng pun kepanggih biyen dereng enten sabun dikum teng klerek selama 7 hari pun enten 7 dina diaturaken nggih ngrepoten latar ngoten napa niki ahli-ahline Mbah Putri awakmu iki bojang endi kula Jombang anake sapa bapak kula namine Asari astagfirullahalazim pedak sumbring madu tibake madu niku Madura mboten enten daerah ana madune kejaba Madura nek tedak tuluring rembesing madu wis mulia gunder tekan Jombang tibake hadratus saya ini sampun pinarak teng mriku lek numpak ladangmu tapi nek mencolot gendis anu le wong ajeni dereng enten desane nggih namung diwek ngaden marang tak gawakno tebu ireng tak tandur mbok kene jeneng no tebu ireng kok kira-kira pian ditandur mbok ngorong mriki tebu ireng ya tandur ngono ya Allah aku mrene nyeritani awakmu awakmu ate ke pondok tapi sak durunge ngedekno pondok awakmu kudu riyadhah suwene telung tahun riyadhah sing nomor siji kanggo awakmu riyadhah sing setahun kanggo anak putumu riyadhah maneh sing setahun kanggo santri-santrimu jadi ngadeke pondok karo riyadhahe suwe riyadhahe sak lebete Mbah Yai niki riyadhah Mbah Yai matur kula nggih tumut jagung niku sak tempeh ujung didamel wiritan kalih Mbah Yai niku dijagani karo ekber sing diwaos la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin dilinangi ekber telung tahun tuntas ngrasane bojo kula bojo jenengan mboten ngarah nggih meleng-meleng nangan telung tahun wiritan jagung tuntas tenebor bareng pun tenebor banyai matur niki lho yai kula wiritan ini nganggo jagung kok sakniki kok malah kaya jadi jagung ya wis gak usah ngomong-ngomong aku tanggapnya telu dicontokno nang toko emas mular ini berlian yang termahal ini ku terus disok nang sumur diuruki malah Gus Dur niku dadi presiden dua minggu sekali dengan kula kula takoni oleh mendem ten pundi poro tak duduk ya ya Allah jadi sak monten wong biyen niku bebasan sak kelimah niku sing diwaos malah manfaate ila yaumil qiyamah. Para hadirin, kejaba sekedhik sing kula aturaken, kula kali panjenengan
jadi wong Mojokerto ini kudu gede syukure. Gunung Kelut niku kudu muntah mawane kan sejarah. Mojopahit niku biyen enten putri kajenge dirapi Lembu Suro karo Maeso Suro. Nek saru kula niku patunge ten pikir mriku enten. Lembu Suro Maeso Suro wonge ganteng mirip lembu mirip Maeso. Terus ana sungune. Kebijaksanaane wong Mojopahit ngelamar luru niki rebutan gak ditolak karo demi ketenangan aja sampe banjir gede. Mergo wong loro niku sakti. Dibae wong Mojopahit, raja Mojopahit duwe kebijaksanaan disayembara Maeso Suro Lembu Suro. Karo-karone iki sapa sing iso nduduk sumur kanggo gunung klub niku ngaten. Nek wis diceluk gak krungu leren. Wong sakti loro niku nduduk sumur. Areng dipengok gak semahur isoki gampingnya. Disoi gamping rupanya buatan mati malah sumber Mojopahit Mojokerto besok petaning dino wekasan nyembure banyu ini bakal ngerno Mojopahit tapi karo wong tua tau buatan oleh umpomo sido lahar panas temenan niku ceritanya wong tua-tua Blitar jadi latar Tulungagung jadi Kedung Kediri jadi Kali Kertosono Rawono Jombang Kambang Surabaya dadi Rowo Mojopahit kecepit Mojokerto gak ono apa-apa kalau nak ngaji ngoten gak lihat daerah gak tepat ini jadi inggalane wong tua tawa kaya ngoten iku sik kula eling-eling kan berarti masih yo apa gedene lahar Mojokerto diparingi selamat karo Allah Subhanahu wa taala. Hadirin niki sing cerita Mojopahit. Cerita lintune kula wau kepiring bisiril Fatihah. Terus Fatihah niku dirahasia nunggu endi. Niki nek nurut suci kene pengajian niku Gusti Allah nurunno kitab suci iku akeh 104. 104 diringkes ana kitab 4 Taurat, Zabur, Injil, Quran. Kitab 4 diringkes ana kitab Quran. Kitab Quran niku 30 juz diringkes ana Fatihah. Bareng Fatihah diringkes ana Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim diringkes ana bae lafal Bismillahirrahmanirrahim. Ngene niku ketemune bisiril Fatihah. Niki lek diceritakno ulama tanah Jawa niku macam-macam nggih aneh-aneh. Teng Jawa Tengah, teng Kajen, enten Hadratus Syekh Mbah Yai Mutamakin alias Mbah Bolek. Mbah Yai Mutamakin rahmatullah alaih dipamiti abahe cik umur sedasa tahun. Aku kate lunga kaji le nggih Mbah, awakmu gak usah melu nggih, gak oleh nakal nggih, umur 10 tahun bareng kajenge budan Mbah Mutamakin ular ya apa jaluk melok dijak tapi biyen niku numpak kapal diombe-ombe gak oleh nakal anjane nek gak nakal ya gak cilik ngono kuwi wong cilik nakal nek gedhe nakal gak pantes ngono teng mriko 10 dina nangis jaluk muleh malah mature nek gak diterno kula kajenge mantuk diambek mbayai nggih mboten duka ditangisi anak kaya ngoten niku malah riadoh kali mular nek awan poso nek dalu mboten tau sare bareng pun jangkep 40 dino 40 bengi lakone teng mriku wong haji biyen niku sangang sasi dipanggil Mbah Nabi Allah Khidir alaihi salam lakone kok nangis anak kula Mbah kepingin mulih dhewe piro doe tanah Jawa mboten ngene lakone kok nangis anak kula Mbah kepingin mulih dhewe piro doe tanah Jawa mboten ngene. Ana wong Jawa asli nganggo blangkon. Blangkon niku nek cara Jawa nek dimanani gamblangno lakon. Nganggo blangkon klambine tak wa bebetan. Iku nek sembahyang subuh mesti nggo kencenge cagak sing cagak iki kencenge pintu Ka'bah. Jadi berarti mboten teng pintu Ka'bah, tapi teng cagak
sing jagane iki kencenge pintu kapal. Makom mustajabah. Nek kuna ana wong Jawa nganggo blangkon tapi nek tak wa bebetan anggar sembahyang subuh mesti go kuna. Dawuhe Mbah Nabi kene ngoten. Iku kok anakmu makmum tapi go durine wis sisih kiwa, awakmu go sisih tengen. Coba ae wonge ku nek uluk salam noleh nengen. Aki-aki kelambine gondelono ambek cek digondeli anakmu. Mergo nek sampe noleh ngiwa ilang, wis semerep wong Jawa nggih kenal ngoten lho. Sembayang subuh. Lho, sembayang ambek enteng-enteng pojoke kelambine ku khusyuk napa mboten? Nek kula ngarani kok gak khusyuk. Tibake sembayang niku masih gak khusyuk gak apa-apa, pokoke syarat rukune pas. Allahu Akbar, gelaya-gelaya sak ana duwike. Nek digawe nang warung ngene ya. Lah mboten khusyuk. Gak apa-apa, sing penting gak ngomong pas cara rukune. Nah, ceritanya ngoten. Sembayang ambek enteng-enteng pojoke klambi. Nek wis noleh nengen agak-agak cekelan lho ngoten e. Mergo nek wis noleh nyiwa ilang. Ngoten dicekel. Noleh. Malih ale uluk salam. Assalamualaikum, Yai. Nggih. Raden. Oh, Mbah Raden. Iya, Le. Niki wau yo napa ceritane nggih cerita. Niki lho, nangis kajenge mantuk piyambak. Karena pikir dawuh piro doe tanah Jawa. Sembayangmu mbok ngone cakak sing kencenge pintu Ka'bah. Mbokku ono wong Jawa. Awakmu kenal. Kula tunggu iki jenengan niki. Ngeten nggih. Yai. Nggih, Raden. Siji mutamakin niki kula aku dadi murid kula matur nuwun. Nomor kalih kula aku dadi anak emas kula. Matur nuwun. Inggih niki dadi murid, guru kado karo murid iku kudu ngemek wejangan. Niku tandane guru karo murid. Tadi saat niki kula nyuwun izin kula wejangi sekaligus praktek. Ngoten niku. Tamakin nggih Kanjeng Raden. Awakmu tak ujeng. Bismillahirrahmanirrahim. Merem. Jadi awakmu yang ngucap apa merem. Bismillahirrahmanirrahim. Merem. Mripatmu merem. Iki jenenge maca sak praktekke. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Merem. Bismillahirrahmanirrahim. Melek. Bismillahirrahmanirrahim. Melek. Iki ndi? Mboten semerem. Ngampel. Ini ku silini patekan iku. Bisilil patekan ngene iku. Bareng nduk ngampel, ayo maca maneh. Bismillahirrahmanirrahim. Merem. Bismillahirrahmanirrahim. Merem. Bismillahirrahmanirrahim. Melek. Iki ndi? Mboten semerem. Maca kerto. Paling-paling kanggo ngoro kene. Jadi Mojokerto jika itu sejarah guys. Bareng pun ke Mojokerto lah ini jadi ada kebingungan niku. Bismillahirrahmanirrahim. Rem. Suruh ngocok bismillahirrahmanirrahim. Melek. Ibu nabrak lawan dalam itu kajian mereka barat banyaknya maus inna dilahi wa inna dilahi opo dipersani tiba Mbah Mutamakin awak mulai nge kesandung boten tapi kok tiba polahani kulo melek. Jadi bismillahirrahmanirrahim merem. Mari kita gak kati bismillahirrahmanirrahim melek. Tipu. Jadi tipu polahane melek. Ya wis nek ngono jenengmu mutamakin alias boleh lho ya. Wong ngono kadang saya salah tafsir. Wong cebel rupane elek ngawur lho. Wong mbah mutamakin rupane kuwanten. Cuma boleh niku maknane tipu polahane melek. Mulai ini kalau kalian jenengan yang kepingin ganti bayu meremai. Ya Allah. Anu bu, kalau tengriku kepanggil guru, sing kalau barengi. Tapi kalau ini aku salah dalan. Tapi guru dawa, awakmu nanggungkanku. Ngguk-ngguk-ngguk iku kapan awakmu wis teko. Latar ombo, omah gede. Ya iku panggon aku. Nyenang sawan li nengunung. Nggak kalau nyuan panggis itu. Ini aku, bismillahirrahmanirrahim merem, bismillahirrahmanirrahim melek. Tibae Keraton Jogja. Ya iki le omahku, Keraton Jogja iki omahku, omah gedhe latar ombo alun-alun ngarepe masjid iki. Awakmu tak critani. Aku iku ditugasno karo raja Mekah. Wis pokoke imame kono. Ditugasno nek kanthi magrib nyumet lampu nggone Masjidil Haram, ya nggone Masjid Nabawi. Nek wis tak urupno wong anjene nyumet. Mboten kaya saniki. Ya mungkin nggih kaya oblik ngoten di sumet. Nek wis mari nyumet lampu aku boleh. Sadurunge subuh aku teko kono, engko nek wis bar subuh aku mateni lampu. Ya nggo Masjidil Haram, ya nggo Masjid Nabawi. Ya Allah.
Ratu Tanah Jawa oleh Kamulyanan dibagi nyumet lampu mateni lampu. Mulane kula kali panjenengan pe menapa ana sebagai nyumet lampu mateni lampu. Syukur nek diparingi ilmu kaya ngoten anggenipun. Wong lakon ngoten iku macam-macam. Kediri niku mawon enten. Yai terkenal tapi mboten kula sebutaken asmane. Saklawase ngene pondok, teng mrikune kok namung dikengken ngarit, angon jaran, ngedusi jaran. Terus didhawuhi kalih Mbah Yai, "Le, nggih Yai, nang gusmu nggawa jaran." Dawuhe nggawa jaran. Mbok Blitar. Tibake Kediri nang Blitar. Jadi tuntun jarane wong gawa jarane. Bareng pulang pergi niku sampai telung dino didugani. Wong dikongkon gawa jaran yo. Cekne gelis sampai telung dino. Lah beto lagi dituntun ya ku yo salah aku ya. Aku lek sing salah lek ya. Ya bener-bener awakmu. Wis ning ngono surat iki gawon merono numpak jaran. Nggih. Ono santri penggaweane angon jaran, ngramut jaran, ngrene jaran. Tumpak jaran. Bareng teko Blitar ditingali kali Gus kunine arek iki pengen mantu. Oh tipe mondo niku gampang-gampang lho ngaten lho. Wong lakoni dewe-dewe kok ngoten. Bareng didhawuhi kali Gus, wis awakmu gak usah mule le ning kene. Kowe tak pengen mantu. Nggih mboten sok sakit matur. Saniki anak putune dadi ulama terkenal ten Kediri. Subhanallah. Sumbre kabeh niku lho saking Bangkalan Gus ngoten lho. Lah kula kali panjenengan iki lak kebuku tedak turune Rembesing madu. Mulane ana Suramadu lan ngene iki. Kemuga anak putu kula kali panjenengan iki dadi wong sing diopeni karo Gusti Allah. Allahumma amin. Dadi minas solihin solihat. Namung niku ingkang saged kula aturaken al afa minkum wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.